favorit to iki. Mancing lah. Mancing ku nang ndi yo? Walah, ngene. Cuk, boyokku. Waduh, barang. Kayak Agus kayak mancing kayak. Wah, tak kerja nih lah. Oke lah, kerja nih pokoknya. Tak kerja nih pokoknya. Mancing nang kono kae ta wong iki. Ini lah. Kita sih donen ndi lah. Kok ora ketok. Angkat mancing wae lah. Ngedek ladang lah. Yang diutek dulu. Nelik ladang lah. Tunggu kering. Tenan ya, Dik? Iya. Tekan yuk. Ayo. Mendio tapi tekan. Aku mau ngerti nang kono kae. Wis yuk mangkat yuk. Ayo. Lah piye to kok iso tidure? Lah ini. Mancing kono kuwi lah. Pak, rok iki. Woi, ngaret kan ndi iki yo? Wah, ngaret kono kae wae yo. Wah, ngaret. Lah. Betul. Udah kayak orang ngejar si Agus. Otak kayak dan kayak pandi ya kau ini. Ngarit kayak. Wah, kesempatan nih. Pancal meneh lah. Wah,
Aduh. Kesel tenan, untung bocah kayak murah. Ngejar barang kamu nak ngejar lah piye lah. Jangan. Kayak Adam kayak. Karena ladang. Wah, kesempatan meneh iki. Tak pancal pegai kayak. Sopo sing ladang tak kerjani pokoknya. Sampai. Terus udah 5 menit. Walah, hari ini itu loh. Aku jaring. Okelah, pilih sik kono, sik motor. Ini nilai ini gon nisor dan nilai pari jelas kayak. Wah, pede tak tasang ke ayo apa yo? Lah. Iki apa pede? Lah. Untung ngene kon paret nilai pari. Tasang kene wis iki wae. Wih, udah mau nyangkut ke atok barang. Akhirnya rampung juga. Cuk. Kapok gue. Jam hidung. Tak sangke bedong. Stop. Jadi tiga ini nih. Waduh, padamu naksang. Buktinya iki. Wah, wabut tenanan. Duh. Ini gini. Aduh, panas tenan. Sopo meneh kaya arep ladang arep golek opo kae? Golek degan jelas ya. Pancal malahan. Oh, bocah edian. Mas, kok iso Untung bocah-bocah kayak mau ora. Iki golek ya aku. Aman kene lah. Oh, iki. Aduh.